Gus. Akeh pundi? Alah, sejarah ngene kiai-kiai lho, Le. Lah wong Idul Fitri wis bar, Gus. Terus dipangkat jarah. Menjalani silaturahmi ora dina fitri panggah apik ae. Silaturahmi nek dina biasa ya mejane kosong to, Gus. Gak enek apa-apa. Berarti kowe iki nek sejarah ngene wong-wong semok karepne ora maaf-maafan. Lah piye? Jarah lagi enek jajane kuwi lho jenenge Idul Fitri. Jajane mung sarono, tapi hakikate wong sejarah kuwi mung lebur dosa. Paham gak? Ngono, Gus. Ya wis, maaf. Minal aidin, Bapak Aidin, mohon maaf lahir batin, Gus. Lah nek niat njaluk maaf ya ning omah to, ning kene kok enek jajane. Lah omahmu ndi to, Gus? Saruhku lho turumu nang masjid ae. Masjid kan rumah Allah. Kuwi omahku barang to, Ger. Terus musala barang. Kuwi kan rumah Allah. Itu rumahku juga. Oh, ngono to, Gus. Maaf, Gus ya. Minal aidin wal faidin, Gus. Mohon maaf lahir dan batin. Podo-podo ke. Nggih. Oke, Gus. Ndek tangkel, Gus. Alah wis rasa tanglet-tangletan. Kok mesti mentu kowe iki? Oh, ngono, Gus. Ya wis, maaf. Alah kakek maaf. Piye to, Gu? Buh. Astagfirullah. Wakit tak kira enek di FB real tok. Tibake di dunia nyata ya enek. Duh Gusti, lindungan aku tekap dodong tua. Assalamualaikum, Bukti. Duh Gusti, piye iki? Atas nama Allah saya diutus berdakwah. Iya, Walid. Ibarat gelas retak dan pecah, Walid datang untuk mempersatukannya. Paham kan, Awak? Iya, Walid. Walid nak kawin batin sama Awak boleh? Duh Gusti, piye iki? Tuwek ih. Iya, Walid, saya mau. Alhamdulillah, nak Awak kawin sama Walid, Awak dapat surganya Walid. Karena Walid orang terpilih. Sekarang Awak coba nunduk sedikit. Walid nak baca Al-Fatihah untuk mas kamu. Saya kawinkan Awak siapa nama? Iklimah binti Sutris, Walid. Kau wes. Saya kawinkan Iklimah binti Kawuk dengan surat Al-Fatihah. Loh, mana Awak? Bos, iki setoranku dino iki, Bos. Lah iki lan jenenge nyambut gawe tenanan, ora kaya solikin berangkat, Bos. Lah wong solikin lho cah jerek, ora wani maksa. Dadi mau kok gone sapa? Kok nggone Siti Krewel, Bos. Lah wong kuwi angel, Jon. Aku dhewe lah sampai stres nagih wong kuwi. Lek musuh aku ya panggae iso to, Bos. Lah carane piye? Ben bengi aku ndelok akeh Dharma to, Bos. Terus Aku yo ngentokne aja neka gunung to, Bos. oh iya ya, kowe tau dadi pendekar tapi ra sida kae ta. Lah kaya nggone sur kok iso wis dipoki piye carane? Aku kan yo arek to, Bos. Pakai jog motor. Mbok bacok wonge. Waduh, iku lak urusan karo polisi. Lah wong arek tewe lho gablok iki, Bos. 50 tahun lho dungkal. Dia mau tak geden tok, Bos. Lah terus Akhirnya sur langsung melayu mengguri. bahaya melayu mengguri nyebut duit berarti.
Jupuk duwe apa? Malah nyeluk bojone. Genah kowe tawur nak. Ayo diparani suwira olahraga. Tawur piye to wong iki? Sing nyarutangi malah bojone kuwi. Oh alah ngono ta, Jon. Oh, clintesan.